Masuk Pak Bayu.
wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tambet agene lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombak kangen iki nandang wayang rina wengi Say MPS Multimedia Jakarta Audio Muda Laras Lewat tembang kangen aku titip tresno opo pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang. Apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mangan sesatyo ngenteni baline endah manise semu liwat tembang kangen iki wujud patresnanku. Wayah wengi udan krimis ra wis suwit banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tambet agene lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombak kangen iki nandang wayang rina wengi ya mas ya Lewat tembang kangen aku titip tresno opo pancen sliramu wis ora krasa rasa mas lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mangan sesatyo ngenteni baline endah manise semu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku. Ya. Berarti ini sik madani. Oh! Eh.
batin iki anane tansah rasa kangen tanpa endem saya suwe mau saya nemen monggo Wati Darma diaprak ya Mbak Darmo mana Mbak Darmo? lakae kalau ijek ditunggu Wong sing dieling-eling kok. kene kok isine bos kabeh Nggih. dadi Mbah Sedaya Darmo Pak Ndari ora Bos gelem kok. Larno Bos Pak Ndari Oke. kene isine bos iki do mantuk kabeh Bos Slamet. heeh yen iki gur pupuk bawang nggo genep-genep ya iya no Kula Iya. sapa ngendut dapat omah ya ya tapi ya ya namun bisa secaketan siramu sasarengan kalian mudolas kalamun baros liramu batin iki anane rasa nanging aku tansah tresno mring sliramu kaya ra bisa konjati saged weci tansah anggoda ati nanging aku ati ploko pungkasane amahan nadya yen kadulu nanging cager jroning atiku ganggu nandang tresno iki wis kinutya sagrama Selamat menyaksikan kepada semua penggemar Muda Laras
dan MVS video syuting Jos. Mangga. Sing tak kepeng. Ula sawah sapa ngendut kapan Wang bagus kembang jiwa.
bablaske kangen. Loro ati loro. Loro ati loro. Kangen.
Muda laras Jangkar Audio Sound System MVS Video Kawalas Shooting. Roro Jonggrang. Ayo Pandari. Bakso, bakso. Siang pantoro ratri mung
pancen kowe ayu tenan ora mokal akeh sing padha kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungko barang iki anggo kuturut rampung bela pati Kang Mas Prabu Kupala kang wis sedo rapuh ing kono segara yo obat-obat kowe wanita kemaran ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengking Prabu Damarmaya aku duwe aji seki Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe bepono Masimu sawangi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak Udo laras Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora pokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungko barang iki kanggo kuturung rampung bela pati Kang Mas Prabu Kupala
apal lagi. Sesi cuman. Ayo bola larang joget. Iya. Yuk. Becek mania, ponsel mania ya. Masuk. Luwe becik patenono timbang perpisahan Rekyakan Sulistyo tak rewangi samudono marang kulawarga garwa tiyang praputra ulan Lewat insan ing Yo, yo. alismu kuasaan landang saling hatiku Tatian bos ning serius waku aku isih mampu lateni sliramu ya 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 Rong ewu ya ora apa-apa. kowe bocah kuno nadyan bocah kuno aduh asipo jiwa raga kumpok kurung kehormatan ampruk kampung anu pijo Mas Bokeng urip ana kutha gedhe kowe tak tukone saisine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti tak wijike ya to Pak Bayan Yo. Luwe becik patenono timbang perpisahan Rekyakan Sulistyo tak rewangi samudono marang kulawarga garwa tiyang praputra Lewat kisah ing alismu kuasaan landang rasane hatiku nadyan bos ning serius waku aku isih mampu ngladeni sliramu iya monggo kowe bocah kuno nadyan bocah kuno paduka asipo jiwa raga kumpok kurung kehormatan mamrung robo ngarep ijo urip ana kutha gedhe kowe tak tukone saisine
mungkin Mbak Rini.
Bari kok lemes. Mbak Dharma ya lemes. Iya. Mas Parman ya lemes. Masa. Dina minggu sing Alah, tak iki tunggu apa? kowe ngajak Oh apik. neng atawang mangut Dolanan. nganti lingasir sengengele ana kene aku nunggu rini loyo ubur-ubur SMS rembelesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku ora sah mangkel ora ya metu dhewe Irungmu mesti tak cimal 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 liwal bek ya lali janjine kancane alasane iya nganjelake sapa wong sing ora gelo apa to bek kadung dandan heeh rini dikondol wong liya alah yo ben to aku ya pola Jancane jebek neng aku ngendi ngebrek gelagatmu sajak nyobriani ayo atiku sujan kowe kencan karo wanita liya Pak RT ki apa ki? ya larang soke pemburu sinden bejen mania iya ponsel mania jumantono mania ya asik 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 oh masuk bek Dina minggu sing waktu asik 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 aku asik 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 awas tawang jangan Lelep. nganti lingkir sengengene ana kene aku nunggu kowe lawan solo tak SMS rembelesi yen tak telepon alah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepedhok irungmu mesti tak cimal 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 ya lali awas hei awas hei ya hei sapa wong sing ora gelo dandan kowe spesial jamune padang Bani oh alah alah wis meh rampung ditutup bek ditutup ditutup wis rampung dilapi kok dilapi ki opo to jane Oh alah maaf ya jebek. bek jebek maaf ya wong maaf tuwa nggo dolanan wapokmu kapan somben janjane jebek neng ngendi